Apa njur muni nak aku? Masa Mas Prabu ya muni? Ya muni manggal ngene. Entar Mas jajal kok sampean munine piye? Apa ya muni tandha? Ayo dijajalno. Mas najan to gedhi kon mesti enek sing beda. Monggo kaya aku mau. Ayo Mas. Munine kok napa sampean dodol es nopo? Arek-arek iki ngene. Kenang apa genduk kene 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 wong ayu. Ma. Aku jalo es tong tong ma. Kowe mau ninggal aku cari aku arep tumbas ne es tong tong. Bojone Bakrun ki areke neriman. Masa? Tenan pirang tahun nganti wis duwe anak sitok. Neriman banget bojone Bakrun. Lah nerimane piye? Nerimane piye? Paribasane megawe seminggu. Heeh. Sedina diblonjo 50.000. Meneng ae. Pangganjangan iwak. Alah ora percaya, ora percaya. Diblonjo 40.000 meneng panggah. Jangan iwak. Sampe mate blonjo 10.000. Pangga jangan iwak, wong ora diblonjo pangga jangan iwak. Lah tak dhewe teko ndi kuwi? Wah, lemar ngono delalah Bakrun ki mau arep becak ngene Iim ngene Eka. Nang Plembang. Oh, nang Plembang. Goleki celanane. Ora temu. Dek, mama, ma, nek nyeluk, ma. Mama, matamu. Mama, ma. Celana ku ning ndi? Takon-takon celana piye nganggo sarung ngono? Celana nek tak nggo tuku iwak mbetina ya kuwi.
Dadi bendino aku iki mangan celana, Dek. Ora nelok dino bayaran teko janger mbok nggo apa? Ngramal togel. Ngerti. Ngerti apa ora bayarane Mas Bakrul iki lho 7 juta setengah manjak. Sewengi iki lho 7 juta setengah ngerti apa ora kowe? 7 taun. Tenan. Carine sapa? Balik teko Jember lho bingung. Lah bingung piye maksude? Duite bayaran entek nggo jiki. Kalah jiadis. Tenan macam-macam musisine. Sambel nduk tenan. Aku duwe bojo kaya ngene iki tenan. Utal sak katok-katok. Tenan. Malah kena gejamu lek katoke diutal. Tenan. Apa nek duwe bojo kaya kowe? Ya jelas. Wis modalmu kaya pungu. Kok kira aku arep ngelem kowe ngono. Saya peh kowe terkenal e. Kowe duwe komunitas PSK Close Slamet Koplak. Iya. Modelmu lek ketap-ketip kok ketek ketulup ngono lho. Napa? Napa? Napa aku? Ayu. Lek apa ya napa? Lek karo yo napa kowe napa? Yo doyan to. Anggit e. Mas, ana tuwek-tuwek ngene yo, Bang. Sing ngomong tuwek. Sing ngomong tuwek sapa? Gusti. Sing ngomong tuwek sapa? Gusti. Sing ngomong tuwek sapa? Jiangkrik. He, wong kang kok kula sik prawan, coy. Prawan, coy. Aji melak. Aku dhewe mantu ngene tak idek, menan. Rapi, Bang. Wes, ora ngakoni blas karo anake bareng karo bojone. Lah kuwi anakmu yak mulu gedene iki. Di mana nek dikono kowe iki nak? Sopo? Sopo di mana? Sopo di mana? Lah iki ngadeg iki Sansa. Halah, wis modele tuwek wis arep matek ngono kaya. Panggah ngengkel. Aduh yo lah. Iki sapa iki? Sopo? Mama. Sesuk rasa mlok tanggapan. Ngono ngomongne prawane wong parijatah ngene nek ngarani iki prawane motone bleru kabeh to. Apa sayang? Apa? Hah? Nih. Oh, ya ora gelem ngomong. Iya nek yo duduk anakku. Duduk anakku. Aku prawan coy. Prawan napa ndelok modele cara sepeda ngene. Hele. Sepeda jaman biyen. Iki saiki modifikasi yang. Ya ora umpamane sepeda aku sekupi. Duduk. Sekupi. Duduk. Sekupi. Duduk. Sekupi. Tak tabok. Sekupi. Tak cipok kowe. Cipok sang. Aku adae ratu. Aku adine ratu kok wani nyipok-nyipok aku. Hah? Ngomong apa ya ngomong. Kok ora ajar. Astagfirullah. Astagfirullah apa? Ya Allah. Entak mut tenan iki. Ya Allah, apa ini yang namanya nikmat darimu? Modelmu tak mau nih Pak Javandi kapok. Sorry Ndi, tenang Ndi. Pak Haji, kok kue jambal he? Kok kue kurang ajar? Saksir. Ngono kue he, aturan assignment. Ngono kue ya goro-goro kaji melah. Kok gak bawa, bapakku yo an gue. Makanya meneng yo ndi yo. Piye to arek iki? Ono aturan mbokmu. Heh. Ya aturanmu kuwi. Wong aku nang kene karo kowe kok. Apa iya? Tengoh iki. Gimana sih dari tadi pak pok tok. Mang aku ngene iki ya nyapa. Kowe sok pemarah tak tapok kene iki lho kowe iki keton. Kowe iki kangen karo aku ngono ta? Kowe ra saplokan ngambok mamere ra kumpul aku ra dinang ngono kowe kowe goleki aku. Wong kowe kok ngono, kowe ora mambuntutku ngono kowe goleki. Ndek. Ngomong. Ora ngajar. Tak ngomong. Karo Pak Haji Avandi kok arep-arep wani kowe he, jambae kowe aturane mbokmu ngono kuwi. Heh. Are ngomong apa ta ngomong? Guna njur kowe sak liyan-liyan karo aku. Ngomong apa?
pantes. Wis rasa kumpul aku kono kumpul kebo. Kowe kumpul wedhus. Kowe kumpul jaran. Kowe kumpul sapi. Kowe kumpul tikus. Kowe kumpul jangkrik. Kowe kumpul rong-rong. Kowe kumpul. Kowe kumpul jorundong. Kowe kumpul kirek. Lah kae kire. Aku dikongkon kumpul kuku. Lah delok ratune meneng kaya gogo gitu. Meneng e. Om kejon di luar di lokasi diobong diarak di lapangan om. Ayo mendili mendili do kesurupan kesurupan ya. Tati kok tati tati kok aku mati ya aku mati aku mati sedang dulu sedang ketip ketip. Arep dadi. Tak aku lho. Ora ro ora ning matane. Dulun. Oh. Tutupen nek mu tutupen do. Tutup nang po. Lek dadi piye Kang Mas? Jalo opo kuwi? Wah, dadi tenan jalo jeneng abang. Aduh, anget coy. Ah, anget coy. Indi abadi. Enak kaji. Anget Pak Kaji. Tak takok kowe golek. Wis matur nuwun karo sing di omah iki. Enak sing randhe wedi. Sopo? Kalu. Iya. Jebul tenang. Dari ujung rambut sampai ujung kaki piye delokan biu-biu cahaya merusuh ini. Dok, dok, klambine ijo pupus, Dok. Bunglon. Bunglon. Piye? Durung wae ibarate panganan dirasakne apa dipangan nyawange wis warek. Eh cara aku ki kaya klepon bocah iki, Dok. Sopo kowe mbok tekakne. Sampai kowe ngono leh artis kok culek matamu. Culeken nilai talah aku culeken. Ya Mas ya. Ya. Mas, piye to? Ben krungu kupinge slamet timbalono. Mbak Vita Alvia. Sugeng dalu Mbak Vita. Kula dawuh Kang. Alah suarane Lisa. Suarane Lisa. Oh, suarane wingi ngapusi bunglon. Mbak Vita. Dalam Kang. Lah, kuwi malah Mbak Vita. Dalam Kang. Dok. Artise tunggune kuburan Bayaman. Jempol pinter, tak timbali pisan kas, Nduk. Timbalan lek wong tulan sing rodok banter ya, Nduk, ya. Mbak Vita. Dalam Kang Mas. Mulai sesuk melok nandak ya, Nduk, ya. Eh, apa tenan to, Dek? Heh. Moso. Tenan, yo to, Mas. Kau nyapa ngene ngadep ngene? Ayo mangkane madhep rene iki kok yo. Wong kenacong ngono kok yo. Ayo ning kene lho madhep iki lho. Wong kenal list tok ngene kok yo. Ha sing klambi ijo iki. Arep apa? Gatel. Bunglone ayu. Diangle ngono ra gelem ngomong ket mau kowe. Ngono jare bunglon. Alah, sapa tok ngomong. Yo, Pak Kaji mau ndi?
ngadeg wong kaya yangre. Kowe mau nyoro Pak Haji. Sampe kasimpul ngerti ya. Terusno. Macak ganteng coy. Jiet. Demi syuting kena aku goblok iki. Nes neng jinjik. Iya, party John. Gombal apa sira digowo? Iya, gombale mbokmu sira tak gowo. Jantinge mbokmu. Kak, iki warisane mbok demu iki. Mbok diku sing mati ngono maksudmu. Ngawur kowe iki kok ya. Wis meneng. Ngaliyo. Aku ora butuh wong koyo kowe ngaliyo. Bali o. Kang Bok. Eh diguwang. Jeng. Mas operator kok cilik neh to? Gedekno. Eh Kang Bok. Apa? Carane aku krungu-krungu enek wong kondo. Nek Mbak Vita ki diundang Sri Budaya Pangestu ora gelem mergo kena kasus. Ngono ki apa bener to kok sekasus nyatane kok enek Mbak Vita ning Sri Budaya Pangestu. Sing kondo ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora? Ora. Patek ya wong iri. Apa ya? Ah ya jelas iri arepe ngundang Mbak Vita ra duwe duit. Eh. Kowe ngerti ya, jemek kuwi lho. Apa? Oh, Mbak Vita larang lek ra 5 juta ora. Piye, wong aku iki ora masih pul ngono ra kira kuat ngundang Mbak Vita. Ya rugi to dadi penimbang gabah. Rugi lan nekane aku lu sesuk mantenku ora mek Vita. Tibake sing kok ngono ki wong iri. Ya ya jelas wong iri. Oh. Iri dengki itu adalah kesirikan manusia. Alah kowe iki ngomong apa? Wes umpamane dadi manten arepe ora mung ngundang Mbak Vita, ngundang sapa? Tenan golongane Bonali Soleman. Tak undang apa? Oh, Mamat ya, Mamat. Eh, Solikin. Solikin barang golongan. Repot to koplak-koplak mbok undang. Tenan tak jenenge Janger Ramoh Budoyo. Eh, lah saiki Bonali ndi kok gak enek? Bonali renek sing enek Pak Sai. Pak Sai lho ya renek. Oh iya deh Pak Sai main dhewe. Enek. Epok. Eh, cewekku mundi? Mbak Vita kene sayang. Iki napa? Sedo. Saya mau ngomong dilut aja. Masa enggak oleh sih? Ada pembatasnya, Mbak Vita terlalu mahal untuk disapa. Nekaknya 5 juta, ngerti orang ini? Nekaknya aku yang 50,000. Weh, kremi saya teko. Gelar ngokloso. Jajal-jajalnya mau tekan nih, tekan apa? Jari mau bunglong. Eh, rayang lah. Ngono. Eh. Terus saya ngajak gesah. Lah kepiye sih? Marine gak kesah ya piye wong aku. Iki bener sampean Mbak Vita ta? Bukan, salah. Tenan. Salah. Weh, berarti Rene. Eh, berarti pas karo impenku mau. Ngimpi apa? Tenan. Yu Vita? Bukan. Sopo payung? Sarinem. Mbak Vita cepulnya pinter ya, ngerti jenenge mbokmu barang. Iya, dulan to. Eh, klambi jaman saiki iki kok aneh-aneh pokoknya. Ingin nang rombang gawe klambi sarangane tahu. Saiki gawe terowongane jangkrik iki dulan. Ma! Lek ngono kuwi api ya. Api. Lek kubur ngendang. Sesuk tak bolong pas bokongmu. Pas ketok butikmu yang gemblok ya. Eh ketularan komen. Yuk Vita. Bukan. Wah, ternyata pas apa yang saya impikan tadi su. Saimin. Bapakku. Kan mau bawa bapakku. Are ini beneran jadi mantunya. Masa? Saimin karo Sarinem ini. Oh, ya. Omaku cedek lah sayang. Apa kabar? Ya terus nyapa? Apa kabar? Baik. Rene mau kerja apa? Dewi.
Numpak apa? Numpak becak. Iya. Budak. Ayo pengen lah. Lagi lerak. Apa toh? Kok ini gerongos ini? Orang apa-apa, iya. Tak foto, nang, tak foto. Iya. Hei, sing ruwet udan, bener ruwet udan. Yang penting aku berpelukan. Perhatian, mas, kulo nyuwun sangat. Soalnya pentasnya tidak memadai. Hei, ya ini jenis kerak omat nganggo terpal ya ini sayang. Pengen ngerti ya. Dem kratone bocor dem. Ini. Mbak Vita. Halo. Dek iki sing kirim salam karo Mbak Vita iki lho bocah e. Dek Sansan. Dek Sansan. Halo. Nanti gendong ya. Mau gendong Mbak Vita ya? Ya. Mau. Kalau Dek Sansan gak mau, Kak Canzo. Senso. Senso. Eh, yang mau gendong Mbak Vita? Mau. Mau, sini tak foto. Nang. Hujan. Iya hujan, sini. Le, aduh, ketetesan yang ngale. Ale le. Le, sandang aku ya jadi tekitek tono. Pinter ngale. Sandangan anyar kabeh jare. Ayo. Mbak. Nggih. Nyanyi. Ayo. Mesakne sing godangan. Hei, orane sing go terpal dhewe to. Masalah mari kene kakak iki gendong. Aku gendong. Nah, iki majikane iki kirike. Jangkrik. Ora ketok kirike. Kirike ra ketok. Asem. Gak ketok kena-kena tak kene. Awas jangkrik mlebu. Kene dang, Mbak Vita gek ben nyanyi-nyanyi. Yo. Bene wis padha utan-utan nang arep bingung. Ya. Ayo. Saya menghibur masyarakat Parijata khususnya Bapak Ibu tuan rumah Mas Saiful, Mbak Nita juga sekeluarga. Semoga saja sampean nyanyi ingin kok bene terang. Ya. Salam jumpa, salam pertama. Inilah artis dari iklan obat mencret. Ah, wes ngene iki. Udan no paribasane genjoting jekroke ra popo, wes. Jekro ae nyanyi. Enak dirimu. Ngempet dirimu. Arep nembang apa sayang? Takbiran. Request. Dikasih tuan rumah, napa? Mbak Gita, Mas Sipul, request lagu napa mas? Di roketok, mau lo lagu lemunggah. Request lagu napa mas? Menengok cangkemu menengok tak tekoni lo. Salam? Oh, apa? Suara terbanyak sayang. Jaran goyang. Aku sing goyang.
Ini jarang ya. Seandainya aku jarang, kamu mau jadi teleknya? Kak, aku tadi jarane kene sing mbok goyang. Oh, oke okay, sayang. Wah, aku tenang kelakon di bojong ini pula. Tak sawang. Ya aku mau toh. Ah, jangkrik. Ayo, ngguyumu lho tak. Mar. Mar. Duduk sayang, duduk, duduk. Penontonnya jendur. Ayo. C. Mas Bul. Suaranya. Hei. Iya, jadi tukang nyambung kabel weh. Apa salah dan siang kri kamu dukannya masih pulaku jarang goyang yes seneng aku kowe seneng aku senep goblok arep mati aku ben iris kratone bocor omahe bocor sesuk oh. Ditambal jadah omah wae nganggo genteng nganggo terpal ene arek iki mari ngeplay. Dilungkas ngentot hari ini. Meneng. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suci ku kau buang-buang. Lihat jurus yang kan ku berikan, carane goyang, carane goyang. Serem hubungan kita semula adem
tapi sekarang kecil bagaikan asem, semar mesem, semar mesem. Apa salah dan dosa satu buat teman lagu spesial buat Mas Ipul. Ipul ya? Yeah. Mas Ipul, Mbak Nita. Iya, yeah, dan juga Mbak Nita. Terima kasih lagu apa nih, Mas? Tum Hiho. Eh, wong-wong. Kok selamat sing nyanyi. Eh, wong-wong njaluk Sekar Jenang. Bojo, yuk kowe bojo karo epok. Ayo, lagu berikutnya. Kembali lagi akan dibawakan oleh artis dari papan dua genjot ini. Inilah, monggo. Sayang lagu yang kedua. Spesial buat Pak Saimin, Pak Bu Sarinem yang masih nonton. Iya loh, Bapak Ibumu. Iya, terus Mami, Papi, Camer di Camer, halo Camer, halo. Camer. Makas, moh kere. Temu kasar. Eh, iya mah gawe aku nyuti telek. Sikile dijuk ketangane. Ayo. Apu sawangane moto walane. Motonge pijet. Piye lho? Piye lho, Cek? Ganggu. Cangkemmu. Lambemmu. Melicur sana lah, jangan ganggu. Ayo. Ha ha ha. Ayo ayo guyune Yuti. Apu sawangane moto Oh,
guyu. Mbok kapane, Dok? Heh, disodok, disodok. Heh, hari ini mesti kerasa empuk. Masa empuk? Heh, ledak ku yuk, yung, menuhi. Teku kaya mau ga empuk? Ledak mulu, pelerotan kabar. Sumpah, teku tau tak sodok, menuhi sini kelotak. Sumpah. Untuk kamu yang kiri, orang karuan doyan. Terlalu nganu, mau wes ledok mambu tapi tak kuat. Jajan. Kamu semua ya? Iya. Ada AC alami. Kerdus, kerdus. Kerdus. Yang. Ini juga mau perhatian saya utarakan buat penonton semuanya. Ada kuis. Siapa apa? Yang bisa menjawab judul lagu nanti yang akan saya nyanyikan sama Mbak Vita? 50.000. Demi Allah, Mas, sumpah. Tenan. Ayo. Nanti nek sing iso langsung munggah. 50.000. Nanti langsung ngacung ae nek akeh sing iso ya tak pilih sikaku. Hei? Aku iso. Kok ngurung dinyanyi, nek wae iso. Ayo lagu berikut. Utut panggung ta? Hei? Utut panggung. Duk. Duk. Lagu ini wong kocok. Menang aja wes. Tadi arep duet nih. Hei? Arep duet. Jangan dulu, biar orang tuh mikir apa sih yang akan dinyanyi nih sekarang. Oh, tadi aku arep nyanyi dene. Ya nanti sama ini dong. Lek karepe nembang lo cocoke aku MC ini tak siarne ngono lho. Disiarne? Heeh. Kaya artis ngono. Heeh, kaya artis. Oke. Okay. Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Heh. Aku piye? Mlebu. Kowe ning jero sik. Oh, ning jero. Sayang, aku ning jero sik, kamu ngene. Kamu tuh tadi saya bawakan tuak lho. Kenapa ini yang diombe? Mbak Vita, mbok arep ombe ni tuak ben mabuk ngono apa piye? Aku mabuk. Hiu. Para hadirin yang terhormat, tak lama lagi akan kita tampilkan artis yang sangat terkenal. Kok guyung kan? Eh? Kok guyung? MC ini sumpah goblok. Oh, ini ya, ya aku ngedelek nih. Lek orang tak celok ya aja metu, goblok. Iya, iya kenyih. Bapak ibu sekalian, sudah tidak sabar kan? Artis ini ciri khas Banyuwangi. Mbak Vita itu artis terkenal tapi tidak ada apa-apanya dibandingkan artis saya yang satu ini. Kita tampilkan inilah seekor kire. Goblok. Seekor manusia goblok. Seekor datang artis terkenal. Gak seekor. Seekor kirek mau biye. Oh kler. Yang bagus. Panggah kler. Yang bener lah, jangan buat hatiku malu. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Mancanegara. Oh mancanegara. Luar kota. Iya, iya, iya. Kenyai menengah. Mau salah teknik. Masyarakat Payaman yang terhormat, bapak ibu sekalian. Pasti penasaran ya, artis mancanegara yang akan saya tampilkan hari ini. Inilah dia, Jolotong Wijaya. Jangkre. Jolotong. Apa ini jenis artis jenis Jolotong? Sak jandai artis sih. Wandra Demi. Alah Wandra Demi kan apa-apa nih. Christian. Inilah dia, Jolotong Wijaya. Woi. Kanti aku sing nyarne Kang, mbokku bolak-balik ra bener aku sing nyarne. Para hadirin. Hadiro. Pada seratin, pada seperot. Mbokmu perot. Lapiye. Para bapak-bapak, ibu-ibu. Lek gak tepak gak mlebu. Elta lebone dhewe. Asih, kang apa aja kenyang, meneng. Para hadirin, kang kok saya mau mengundang
Penasaran kan? Penasaran apa penasaran banget? Enggak banget. Ah, masa? Iya. Saya keluarkan ya. Enggak usah. Enggak usah dikeluarkan. Enggak usah. MC apa kesan? Jangkrik gendang ngono lho. Akhirnya arti saya metu. Sama Eropa. Datine rudal. Oh. Inilah saya, Christian David Surip. Alah sono. Kak aku surip-surip ki ana artine mesti apa? Artine. Mangkane kuwi jenengku kuwi tak jenengne Christian David Surip mergane apa? Ngapa? Pacarku mesti nesu mergane barangku ora tau urip. Masa sing pinter nguripi jenenge mesti. Lah kok mesti? Ho. Pendak gemes mesti dadi. Ah, pian mespan. Opo kuwi? Gemes mesti mapan. Banget kuwi. Ah, apian tolong iyem. Opo kuwi? Lah aku mbok tutul mesti ayem. Iya ben. Nak tol kiti coy. Ah, apa tol kiti? Ah, aku lek mbok tutul mesti dadi, Mas. Ah, tol dul. Orang mesti tutul mergane mandul. Goblok. Eh, ndang nyanyo, jare kowe iki mau nganu ngadakke sayembara. Nek kowe iso nembang, mbak-mbak, mas-mas, pak-pak, bu-bu, adik-adik, Mas Slamet arep nembang, engko sapa wae sing weruh judule lagu iki munggah nang pentas. Ada hadiah 50.000 untuk Anda. Ya. Beneran? Sayang. Duk, Mbak Duk. Saya ngelain duit 5.000 sapa kang po? 50.000. Oh, 50.000 sapa? Mas Slamet toh. Lah, entuk duit kondi. Utang. Yang kering. Oh, kok utang lah? Mau manol nerong-nerong kebo wis oleh. Mau aku ngasang nimbang nih gini. Ayo, nyanyi. Nah. Mas, jaluk nada nih jet minor ya. Yo, lagu ini akan saya persembahkan juga buat ini sayang. Wedakmu apa wedak Gunung Gambeng ya? Tuh kok blobor?
Aduh, cium deh. Ah, rarek ngempet tuh. Kok kowe arep njaluk cium Mbak Vita, aku lara tau mbok cium. Kere, nyium kowe wis. Wis aku ae, aku ciuman. Moh. Nyapa? Kowe atos. Aku wis rada empuk. Wegah. Kowe gampang medhok no. Nek iki ngono, ha iki iki. Kalah saing aku malah. Iya, iki bagaikan buah durian montong kok. Kamu tuh kalau di mata saya tuh poh beautiful. Tenang. Apa beautiful itu apa? Dilarang merokok. Kak. Ngabur. Apa? Beautiful kuwi dilarang kencing selain anjing. Berarti binatang kabeh. You are beautiful. Beautiful, kamu mentul-mentul dari yang mendun. Kan nek kurang mentul. Ya iki durian montong. Lagu ini akan saya persembahkan buat semuanya. Di rungokne kenek ora yo kenek. Apuo atin riko koyo ketutup mendung. Sing koyo Seketewu nih biasae. Seketewu sing koyo angsung. Seketewu, seketewu juga 50 ribu. Don't see.
Nanti. Mbak. Aku tak jemput duite. Iki mau khusus buat wanita, saiki khusus buat laki-laki. Bene adil. Nanti engko ndarani keadil. Mbak, sampean marine nyanyi yo, opo sing dadi anune sampean yo? Piye to? Oi, sing arek-arek bene bertanya-tanya, bene nebak judul lagune opo ngono ya. Oke, lagu yang terbaru apa? 50.000. Ayo, Rene. Teko Mas Slamet. Rene. Melebur ini, tak cukup nih duitnya sih. Punto, duitnya timun. Ah, tak samplok jalo Mas Punto gue. Susulan dok, susulan dok. Susulan ralah jalan. Ini iso tenan judul lagune kuwi mau apa ora? Mbak. Nang jawab. Nggih, Mang. Apa judule? Apa judule? Mang. Sama. Bener apa ora judule lagu mungkin Mang jarene? Meong apa Mang? Mbo. Iso judulnya apa mbak? Mang. Ya wes. Memang ya wes. Bener apa orang maksudnya gitu? Duitnya saya ketemu mau dinteni. Lagi piye toh? Judulnya apa? Mang. Ya wes. Memang ya wes. Rasito. Orang cita tiga i mang deh lo. Jadi ini mang ki. Mang ki lah mang toh. Mbak mbak. Ki hadai saya ketemu. Judulnya mau apa? Mang. Arep duit. Arep. Berarti tutuk, jare judule arep iki. Hah? Ya berarti tutuk. Tutuk. Judule apa? Kene lah judule apa? Arek iki nek ngomong kaya kaya kena kasus sebut saja mawar. Eh, mong, panggah mong. Panggah mong. Nyati nyati lah. Tenang kok kene tenang. Iya. Ini jelek, Mbak, jelek. Hadiahnya jelek. Mbak, Mbak. Terima kasih. Kita. Berikutnya untuk yang lagi-lagi. Sing iso, saya ketemu. Bocah sing ganteng tapi. Ayo. Lah sing elek moh aku. Ndang. Oh. Ayo. Siapa yang bisa menebak lagu ini? 50.000. Spesial banget buat Mas Broto. Ya. Brotong. Brotok. Broto kuwi ngerti. Koncone iki ngemes. Iki nek bengi musisi nek awan ngemes terong. Ayo. Nah. Apa? Lagune apa? Oh. Yo ra iso aku ya. Arek-arek ngempet. Neng. Ya neng. Separuh. Pokoknya sing arek-arek nebak bene rodok jeru. Neng mau liane, liane. Sing apa lae? Ayo. Sing apal. Sing apal apa ya? Ya sopo. Lagu men sing nyer apa sih? Sae. Monggo. Kasih 50.000 nanti. Bini wis bini aku wae sing alam. Bersama New Palapa. Bangkit terus nokur marah no susah. Putih omongmu, hey. Irin jerat hatimu.
apa judulnya? Mendem semir. Bener mbak? Salah. Salah. Mendem kentir. Semir mendem. Oh, ya mas. Duit seket. Diterima. Pak, diterima. Gue tuku apa? Tuku apa mas? Iya, iya, iya mas. Ya, sana. Paling ya buat tuku anak. Maturun, taruh. Mbak, anu. Dredek kok. Lah, bila kan ngomplang, ngomplang. Lanjut. Mencintaimu, kau yang mendem semi. Enggak nih coba biayaan. Hei, oi, apa? Apa, apa? Fit-fitan. Hei. Lagu berikutnya wis nyanyi ning wirang mong. Papat. Wah. Lagi. Apa? Wis tak ngono nduk, apa terserah spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Ayo. Separuh hati mau arek. Gak apa. Kuduk we. Ayo. Kep. Blasok-blasok aja wis. Nyabun. Nyabun. Nyabun kan seneng anu. Lah yo nyabun manuk. Sing bisa. Ya sing bisa berarti Mas. Nyabun. Nang, ayo. Hai. Mulosong sing bisa. Aku terang sing bisa nyepuro iko ati wis bisa ora sing bisa nerimo iko ora kono nerimo kono berkali iko wis loro ati
Mbak Vita ben istirahat dulu kok. Ganti Mbak Vita nih ya. Oke. Okay.